Ki mau ana panyuwunan liwat buri wong kanca dhewe njaluk sambel kemangi. Iki. Pancen dodot dasal sambel kemangi mampir nang daerah Tawang suweke rono. Kiri jalan nek dadi nek saka arah Pleri kono mriki wonten. Tambak Sari. Wah, karo iwak jeruk bakar. Nggih, Mas. Weh, ono kowe urung tahu kowe, berarti urung tahu makan khas kene nggih, Pak. Jenenge iwak jeruk bakar. Iwak jeruk. Pengalaman men sampean. Pipine lho kaya tekmu pipine. Sik, pip, iki pipi iki kene. Iya, pipi ning kene, Mas. Iya, kan durung tak angkat munggah. Apa ya diangkat munggah? Ya kan mesti pipine kaya tekmu. Oh, dadi kok ngisor ngene. Aku tahu mangan nang daerah kono Batang Yorono arah pantai biasanya iwak jeruk bakar terkenal iki kuliner lho, Nduk. Kalau sampai Batang belum makan ikan jeruk bakar, maka Anda belum menyicipi kuliner khas Batang. Oh, tenan iwak bakar pipine jeruk iki lho. Anane ming Batang tok riyane reneng. Ayo, Nok, sambel kemangi mangan iwak jeruk bakar.